Kata hari ini Bos, ngop. Sumantok. Montok di warung. Jam 09.00. Jam 11. Wis, Siapa iki lho? Siapa? Aja wosok. Sing dia, bone munggah. Sadu. Oh, di warung. di warung kok. Ngati kok. Uri warung, Bos. Sumantok. 2 jam kok. 2 jam. Anjing. Jam nek jam 12 wis kukut subuh. Urine warung ya. Anjing ini ngono kae. Oke. Sing kelelep kan ngono. Ayo serang. Sepi semancing. Bos, kursu tok iso mancing. Oke, Siap. Somben baleni sesuk. Yos. Uri warung, Bos. Ono lho lah. Pokoke warunge medun ngisor. Ya warung dalane kono kuwi. Ora ono wis. Ngono kuwi, hup.